Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khulwah. Makanya jamaah mriki misalnya dia anak wedok kerja, podo-podo pilihannya kerja, kulo nyuwun yang tidak khulwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau pabrik. Karena paling dianteni agama itu apa? Khulwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal, cek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten? Wis pokoke mojok-mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas ijtihad. Mulane kula nyuwun, umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas ijtihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari nopo PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diijtihadi, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Ya. Mergo panduan ini sangat berarti, kita ini kan yo ora picek toh. Kita kok ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan gimana? Yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Yo nganti diakses TV kan paling mergo kejadian ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW TK. Apa meneh sing ora diberita? Berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khulwah. Ya contoh teng bis tuh. Bis itu kan ya orang macam-macam tuh sing numpak bis nak dalu-dalu, wong kula bedino lunga teng Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk Pandangan itu jam 2. Yo mulai ono cah wedok, cah lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iku nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulwah. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwanna rajulun bimro'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khulwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram jelas, ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kula. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape apa kan. Bae kono wis kathokan cekak wis blodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Ya itu betapa ijtihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus ijtihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jogo toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Kula nanti tangkleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong wedok dadi tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku saya tak bel. Lah nek ora pantes ora pantes iku darurat kabeh bakas pantes. Bakas pantes wong buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini kita kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya ya, setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wad'u ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wad'u ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Ya zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya itu pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, Wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawil, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho, soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dekne. Nah, ini cerita betapa bisa diijtihadi. Contoh paling gampang ya tenang. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena nggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan gitu. Sing terpelajar tetap sungkan. Ono cah wedok keluaran Unair, utawi keluaran Unibraw, keluaran UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten? Bahkan pendidikan wis di aura. Cah wedok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan Gontor atau jebolan UGM, pokoknya terpelajar. Wong pikirannya ya ora ngeres teman-teman. Tapi nak tanpa SDM ayu, pikirannya wong yo ah gampang. Lho ndak, ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sing TV-TV diberitakno ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan boten sing TV-TV itu. Boten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar ya di penyakit saya dewi, terus dolanan sek dewi, urusan dewi. Ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persepen. Nah, ini kulo berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal kula cara jenengan sepundi, Gus? Mergi mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku, roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi, Gus? Ya jawaban kula ngoten. Kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi, di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten khulu. Pokoknya sampean darurat kaya apa menghindari jadi PRT. Ini kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu konco, saat ini setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mulane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke cah lanang ora ono pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni Sarang. Alumni Pondok Salaf Sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir. Pas bisnisnya apik ya apik-apik, nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina ini bangkrut. Bengi-bengi dia ini dijak golek lonte. Dia ra nurut majikan, nurut dia santri. Ngono iku ngetero ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek pondok ngoten sebuti mulane dadi santri aja melarat temen-temen. Melarat lah aja buruh mun ngaduk. Lho ndak, ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh. Mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah stres. Mergo tau kon golekno lon. Kula ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih, alumni gen kula wonten cah putri kerja teng Jakarta. Nah, ini tugasnya ini cah putri ngeterno anake majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi bibi sister. Tugasnya sing ngeterno anake majikane teng gereja. Nah, ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kula nyuwun nggih, jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sanajan contoh cek fasik, cek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngeterno ning gereja, ora ngarah kon golekno lonte. Nek kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah, itu pentingnya ijtihad. Akhirnya kita harus ijtihad. Piye menghindari kondisi kayak ini.